Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kula suwun kanthi sanget keluarga Bapak Haji Romli. Monggo tindak wonten pemanggilan. Monggo tindak kami. Pun panjenengan kaliyan Bapak kula sami wajib matur nuwun karo Bapak Haji Romli karo Ibu Hajah Sukamti. Iya. Kyai Sembodo nanggap wayang ora kaya panjenengane. Iya. Rawuh ning Karanganyar. Ning omahku kono nduk nganti mbrebes mili. Aku matur sementer menawi komplit Pak Romli babar pisan ora dinyang. Rego dalang blas ora dinyang. Karo Pak Haji Romli blas ora dinyang. Ning sing ngenyang ya kuwi Budi Kamti malah.
Monggo sugeng lenggah lan kula ngaturaken panuwun ingkang minangka pandhika Pak Surasa monggo paring dawuh jan seneng sore maniki rapi barang. Ayo kabeh do dandan wayang